Ning rata nae, ning anu. Ning rata raung kilo. Ning rata kulon kono Mas. Lagi tangi peng. Joki ni lagi tangi. Tak ganduli ae. Ben dinding rono yupin ngote gere tak gandhi. Ya bantre gregoro iki aja ganduli. Bantrong tengah. Persiapan cek sound disiapkan dulu sarapannya. Satu orang satu panggang. Nah, ini yang masak ini. Nggo sarapan di warno. Wis pindah nggo sarapan. Wis. Sing sengan ki nggo sarapan. Kayak ya anu godhong budung kon. Eh godhonge. Masuk. Masuk. Ki opo ki blotongan ki moh ki. Mandek. Ora kowe kurang lho. Eh, ngawur. Ya opo kuat kok. Sedikit. Nang delo. Lah iki sing. Ki gadian. Ki sasa. Ki ana opo? Ini cep cakar ya. Kowe nyuwun ah. Kuwi, ndak rene. Entamu bukan dia, Mas. Ana opo? Lah, ini kono kabeh. Lah denu lho. Wah. Wes. Colek. Ah, cukup. Dicolek iki ben jangan. Eh, biar kok tak kencang ya. Kencang ya, Beh. Ngono. Oh. Arate kentel lho, Bos, gone. Tak tempel nang ngene iki. Jali iki. Ya lho. Wong ketokne kabel. Wis yo. Sarapan. Timbal iki. Lho ngene. Hm? Yo. Apa? Statusmu. Asal lah itu yang duwe no. Ari jamu pisan. Cek. Mak bareng-bareng, Mak. Kene nyoten beda. Iki. Thank you.
Bareng lebut banget. Iki pun yo ora kelas junggal. Tak mau jon kok. Pemasangan mic untuk cek RPA. Masang apa, Mas? Mixer, Mas. Untuk cek RPA. Bukan dah. Juru. Cek sound, guys. Keren power. Ih. Kok noh lihat, guys.
selesai lur lagunya. Ini yang bunyi yang ke arah sini, yang arah sebaliknya belum bunyi.